Kowe jogeman muni. Aku ditetir ora anake kiai, ora putune Kanjeng Nabi. Malah penak. Anake kiai tanggung jawabe berat, putune Nabi tanggung jawab berat. Apa wis pirsa kowe ora bakat mlane ra dipilih, malah penak. Yo sing malah penak kan arek hormat ambek para putune Nabi, hormat anak kiai. Kan malah enak. Wong hormat yo ibadah. Ki dihormati nek ora kuat malah mari ujug, mari som. Malah enak kan. Justru kita punya kekurangan dadekno takzim ning wong liya sing sempurna. Misale wonten tiyang sing nasabe sempurna kados kiai Kanjeng Nabi, wonten tiyang sing nasabe sae kados kiai. Kowe ditegur misale anake bajikan, anake ora salat tapi salat. Malah unik kowe to. Wong anake ora salat kok dadi salat. Yo mulya dekne, mulya mau nasab sing apik-apik mau, tapi unik kowe. Unik ku kan yo penting. Pokoknya awakmu apapun yang terjadi ku sayang. Eleng-eleng pakale ulama ya, nafsuka mati ya tuka. Matiun mana kendaraan nafsuka mati ya tuka. Parfus awakmu iku kendaraan nem ilopo. Melane ku sayang. Misale keleng rai niki rai sing kula damel suci. Tangan sing kula damel suci. Sing kula damel sedekah, damel kula kerja golek napa kok sing halal. Bahkan farji sekalipun iku sing dadekno kowe tafsir umati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowe nabi tanakahu tanasalu takataru fa inni mubahin ikmul. Yen nang nikah nang di anak tak iso ya akeh, aku iku bangga nang umat kuwi. Mana zaman akhir tak tafsiri nak iso ya sing akeh, perkara ini zaman akhir kadang wong ra siap anake akeh. Aku ya ora kru karuan, iki maksude nak iso ya akeh. Ya sing dadi kebanggaane kan jira. Aja akeh terus ning dalan-dalan njogo lampu wah iku repot. Eling-eling ya. Dadi kita ini punya nafsu dan nafsu ini alat kita masuk surga.